Tanah samar apa moreng sokmo. Senok moyoi winah yoinga sapi. Permanem anang kita wonten pundi kalares wonten wewengkon desa Pengadegan Padepokan Teplok Kali nunggil panggung ugi bebalungan ing pagelaran panjenenganipun Bopo Kadarjo wonten samadane ngalun-alun sabek lenggah megegeg ugeg ugeg ngeningake aji pameling megogok kaya tenggok mangkruk mangkruk kados sangkruk meminta ngarsanipun Gusti nginipun badhe ngaturaken jejanturan ewas manten mawi syarat sarana ngobong kuku sing dupa ingkang arupinipun menyan menyan putih menawi dipun pribasaken menyan meniku selo
putih niku petak, berarti selo petak tak. Mabeting kuku sing dupa bel mumpul wonten ing awiat, ketrimah panjuwunipun bapa kadharja. Indang sami rawuh milang miling kat dia kenges kadep jontro wonten nginggiling samadaning alun-alun. Mabeting gondo menyaning dipun obong, indang sami nyuk manjing raganipun prajurit bukit gong kencana namas pating bleber pating belulung podo sak naliko bubat takar dadi goro-goro jaturan.